ngerke plating witi pekat-pekat hanya kat Bye.
sinuwati sinuwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut ambrang geng hai to deden ceng den cengan oh Iwang Agung mugi ngayomono marang broje ngamarto sak isinipun nun mangke bopo penemban sarawo paduka bopo penemban durno ingkang putra ing ngamarta ngaturaken pasegan panakrami bapa penemban ing soko lima. Oh, gondhong blekuduk suwalu gembel semorante semorante hawela hawela kula nuwun inggih nggih. Tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala sawanipun ing bapa ing soko lima mangga widodane sekala sawan kula. Tebih saking sambikala. Bapa penemban katuran karaharjan rawuh wonten negari ngamarta, anak Prabu Ndarawati widodo nering sambi kalau suwani pun ingin bopeng sukolimo manggil widodo suwan kulo namun kemarin ngobrol ngaturakan putih pas tawani pun ingin bopo kunjuk ngersani pun anak prabing dua roko ingin bopo lo tampi akar yo bombong rausing mana pun ingin putra ing dua rawati durno bapakku aku ngaturake bahasa aku katuro bopo menembak ingin putra ing madu kulo ngaturakan sembah kulo kunjuk warku doro janoko tak tompo pengestune wong tua tampan nono jengker dah gegem dadi hake jimat inggih bapa kula tampi akarya bombong raos sing manah bapa penemban katuran kasekecaken anggenipun lenggah inggih bapa penemban kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datule Praja Ngamarta oh iya iya nek kula sedewa tak tampa wis ora kurang kepenak nggonku sowan ning Praja Ngamarta dina samangka iki nggih pinten tangsen sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi bapa penemban kepareng ngosak mangke kula nedya nyuwun mriksa menggah menapa to ing dados wigatosipun dene paduka rawuh wonten ing Praja Ngamarta mongko mboten cecala ingkang saderengipun menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna bapa menemban ingkang putra ing Ngamarta nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda tama paduka bapa menemban ing Sukalima oh menika ngaten nggih semanipun ingkang bapa ing soko lima wonten Praja Ngamarta menika sepisan tuwi dhateng kawidadanipun anak putu kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta dungkap angka kalih sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana krana anak Prabu Ngastina dinten sak mangke menika sampun nampi sasmitaning dewa inggih menika bilih jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Kamulyan monggo tumurun ing Wahyu Kamulyan menika wonten gandeng jenengipun kan para Pandhawa. Oh, nggih. Mugi dados ning kawuningan. Kula menika ngertos, kula menika mertos kabejanipun para Pandhawa menika sinten tiyang yang boten mangertos dateng kabejanipun para anak-anak kula Pandhawa. Pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh kanugrahan, pendak-pendak Pandhawa menika nggayuh wahyu. Tartemtu boten nate gagal. Tartemtu badhe kasembadan. Wong sal wangsul anak kula Janaka menika pikantuk kanugrahan menapa kemawon tartemtu dipun boyong dening anak kula Madukara. Wong sal wangsul para putra Pandhawa kaya kanugrahan. Langkung-langkung putu kula pun Abimanyu ingkang saestu wegik babakan olah kanugrahan ugi sampun marambah makaping-kaping boyong kanugrahaning dewa. Sepisan kemawon Kurawa menika dereng nate pikantuk kanugrahan. Sepisan kemawon Kurawa menika setunggal kemauan dereng nate ingkang naosaken kados menapa to pikantuk kanugrahan menika kala wau. Ah, mila ingkang saking menika nggih. Seru sanget panyuwunipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten sanipun anak Prabu Puntadewa, miwah anak-anak kula para Pandhawa. Dinten sak mangke kula aturi ngawon dhateng para Sata Kurawa. Jernyatanipun
anak Prabu Duryudana sampun nampi sasmita dening para Jawata. Menika ateges anak Prabu Duryudana menika dados peranganipun para Nalindra utawi para satra ingkang dipun keparengaken anggayuh kanugrahan menika kala wau. Nanging kula pitados menawi para Pandhawa ugi nggayuh kanugrahan menika kala wau, tartemtu anak Prabu Duryudana kawon anggenipun nggayuh kanugrahan menika kala wau. Mila kula suwun kanthi sanget. Kejawi anak-anak kula Pandhawa kula suwun sampun ngantos gayuh kanugrahan menika kala wau ingkang angka kalih. Kula suwun kanthi sanget, Nger. Dinten samangke paduka anak Prabu Puntadewa keparenga paring cecala dhateng Bapa ing Sukalima. Paring pepadang dhateng manehipun ing Bapa ing Sukalima srana kula menika dipun utus dening anak Prabu Duryudana paringa dawuh. Wahyu kamulyan menika mangke badhe tumedhak wonten pundi lan srananipun menapa supados saged gayuh wahyu kamulyan menika kala wau. Menawi anak Prabu Puntadewa menika saestu lahir batos mboten nawel anggenipun paring dawuh. Oh, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, Nger. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging menawi para Pandhawa menika samangke awel badhe ngaturaken wonten pundi durungipun wahyu menika badhe mandhap inggih menika wahyu kamulyan. Cetha sanget menawi para Pandhawa menika anggenipun nandur mineh memungsuhan dhateng para Kurawa utamanipun anak Prabu Duryudana menika mboten namung lair nanging batos dumugi batos ketidak paduka mboten saged utawi mboten purun nedahaken wonten pundi dununging kanugrahan menika mangke badhe mandhap nggih ing mekaten menawi paduka anak Prabu mboten keparengaken paring dawuh wonten pundi dunungipun wahyu menika badhe tumedhak dinten sak mangke kula sampun lahir batos anggenipun badhe munjal terus paduka anak Prabu Darmakusuma lan para Pandhawa kula getun kula geduwung gadahe murid inggih menika para Pandhawa kula getun nyatanipun Pandhawa menika sampun kondang satriya ingkang lahir batosipun tansah ngenengaken dhateng kautaman ngenengaken dhateng kabecikan nanging sabab menapa namung dipun suwuni dening ingkang raka piyambak anak Prabu Duryudana supados ngawon babakan kanugrahan teka paduka mboten purun ngawon ingkang mekaten kula sebataken nek Pandhawa menika dadi satriya ngateteken ati suci bebayung budi rayung menika namung kandhek wonten ing pekabaran nanging mboten kababar dados pakarti. Pandhawa menika wong sing seneng nandur winih kadurhakan. Pandhawa menika wong sing seneng nandur winih memungsuhan. Menawi paduka anak Prabu paring dawuh babagan wahyu menika tertentu anak Prabu Duryudana ugi nuwun sewu badhe ngrengkuh dhateng para Pandhawa. Ning nyatane dos pundi? Menawi paduka mboten purun nedhaken wonten pundi dunungipun wahyu ateges memengsanipun para Pandhawa kalian para Sata Kurawa menika sampun boten saged dipun rukunaken malih. Ing mekaten ingkang bapa ugi nandur raos mboten remen dhateng anak-anak kula para Pandhawa, Ger. Kagat risang kapirangu renangkul kinembet kambet dosang reknaning bawana ing bong lonpun mampun ten bopo penemban paripaksa kula ingkang badhe caos wangsulan dhateng paduka bapa panembaning Sukalima. Nggih, mboten tatas menapa jer panjenengan menika pujangganipun para Pandhawa. Pangandikanipun Nata Ndarawati menika sami kemawon aturipun anak-anak kula para Pandhawa. Nggih. Namung kula nuwun sewu. Pangandikanipun bapa panembahan Durna ing mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Saking pitangan kula kok kadidene pangandikanipun sanes pangandikanipun pendhita. Kau paduka nyuwun dhateng para Pandhawa nanging kanthi sarana meksa kados mekaten menika menapa menika pantes dados pangandikanipun Brahmana. Menapa menika pantes dados pangandikanipun satunggiling pandhita. Kula mapunten. Ingkang nami kanugrahan menika peparingipun dewa menika ingkang badhe dim 7 menika tetiyang ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Tegesipun tetiyang ingkang tansah ngenaken dhateng kautaman lan kesaenan. Perkawis Pandhawa menika pikantuk kanugrahan wangsal wangsul menika mboten kok perkara Pandhawa menika ditresnani karo dewane menika mboten nanging Pandhawa menika tansah nindakaken dhateng menapa sampun dipun dawuhaken para dewanipun. Perkara Kurawa ora tau entuk wahyu menika kula nuwun sewu kula aturi nintingi dhateng lelampahanipun Kurawa piyambak. Yang sak jagat menika sampun ngertos bilih Kurawa menika nuwun sewu nadyan menika kadang nata. Nanging gadahi watak adigang adigung adiguna nengenaken dhateng kadurhakan nengenaken dhateng watak angkara budi candhala tumindak saiki mawon dereng nanti kok badhe pikantuk kanugrahan menika lajeng kula nuwun sewu ingkang badhe cumandha wonten anggenipun para Kurawa menika kanugrahan menapa kula nuwun sewu kula nuwun pirsa
upami wonten kanugrahan ingkang mapan wonten anggenipun para sata Kurawa, kula kinten kanugrahan menika kanugrahan ingkang kesasar. Oh, mangger pian, Ger, mangger pian. Lah kok panjenengan paling dawuh kados mekaten mriku luwun sewu. Nek ngono pancen sing ora adil menika sales kok perkara sing gayuh kanugrahan. Neng sing ora adil menika dewane. Dewa sing boten adil, ban cindhe ban sadan kalian titahipun. Menawi Kurawa dipun ban silatan menawi Pandhawa dipun ban cindhe luwun mampunten merban menika malah langkung bebayani teka paduka lajeng lepataken para jawata luwun mampunten titah gesang wonten ing alam padang menika ingkang nitahaken para dewa sampun pisan-pisan panjenengan menika pantun lepataken dhateng para jawata dewa menika sampun tumindak adil sing ora sok adil menika namung titahipun sing gadahi raos inggih menika durga ngongso-ngso menika titahipun. Mila kemenai bahwa penemban paring dawuh sing ora adil menika dewane menika kula nuwun sewu menika sanes pecap pengendikanipun pendhita nanging kula nuwun sewu menika kaya pengendikanipun tiyang uraan panjenengan menika menapa lah malah ngendika sing ora-ora kula nuwun sewu lho kula menika sowan wonten negari Ngamarta kula mboten sowan wonten negari Dwarawati mila kula nuwun sewu sak kranjang koplak pengendikanipun nata Dwarawati mboten badhe kula midhangetaken nanging sklimah menjenipun anak Prabu Puntadewa anggenipun paring dawuh kalian kula badhe kula agem, nggih, badhe kula agem. Pandhita kang kinarwa wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin. Oh, kocap kacarita. Nalika semanten dedreg pendhanipun Begawan Durna tuwin nalindring Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang sekawit mapan wonten ing bangsal pengrawit Nenggi satring garbu Raden Harya Setyaki ingkang wis datan kawasa ngampah mubal babaling kalepson sigra mlajar nglarak pandhita ing suka lima medal jawi geger sanggaring para Pandhawa. Setyaki munggah oneng parawatan ngelarak Durna monggo Durna wi guruku Durna wi bapakku Setyaki yen wangan nganti kewakwani gawe bapak kulite Durna bapakku gedene gawe cintrakane Durna bapakku aku sing ora timo Werkudara ora susah siadi sing ora timo yen nganti Setyaki mengko gawe kapitu naning bawa penemban Durna aku sing tanggung jawab Kresna kakangku ora iso misah Setyaki karo Durna aja takon dosa aku sing ora trima. Ya pun Kakang kok tanggung jawab rasa kuwatir Yayi. Ya mong ngene. Pun Kakang tak matur ngesang Yayi Aji. Ya, tak sumangkake. Yayi, kula wonten paring dawuh. Dereng kemawon ingkang raka munjuk atur babakan perkawis Wahyu kamulyan menika kala wau. Leres ngendhanipun bapa penemban Durna bilih jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang raka ingkang sampun pinaringan sasmita. Babakan Wahyu kamulyan lan Pandhawa ugi tinuding gayuh Wahyu menika kala wau malah kula mboten mangertos babakan kanugrahan menika Kakang Prabu monggo kula dherekaken sowan wonten ing Saptawarga Kanjeng Eyang Wiyasa inggih Kanjeng Eyang Abiyasa ingkang kinarya lantaran tu medhak ing kanugrahan sampun ngantos karumininan dhateng tiyang-tiyang ingkang badhe mbetahaken Wahyu menika kala wau menawi telu mekaten menapa kula piyambak menapa piranging Pandhawa Kakang Prabu klebet Dimas Werkudara Arjuna tuwin kembar sampun ngantos kantun kula dherekaken sowan dhateng ing Saptawarga sowan kenging Eyang Wiyasa Werkudara ya aku nderek Arjuna Kakang Prabu kula namung sendika nderek kembar aja nganti keri yenono nistaken dawuh yenono nistaken dawuh ya mau aku njaluk Kresna kanggo kudu iso ngrampungi sarta madhangake Kananegara Ngamarta Setyaki ngene mulang sarak arep mula sara karo Durna bapakku pisan aja nganti gati terdah ya Werkudara kuwi tadi tanggung jawabku ora usah kuwatir Dimas Werkudara ya budhal lawan pun Kakang jlamprong apa Arjuna apa dene kembar
aja nganti keri engko kok ora bulo dereken iku ora bulo dereken kok ora bulo dereken. Ngerti kok tiba teng alun-alun. Dek Pate. Pripun? Mboten kanthi kanyono-nyono ketoke wau ya ayem-ayem mawon. Kula sowan wonten negari Ngamarta niku kula wis noleng iwon nengen mburi ngarep wis kula teliti kabeh. Nggih. Mboten nonton Setyaki, mula lek kula omong ya rada ngawur rada sura. Dadi dukane anak Prabu Ndarawati kula padu asine Prabu Ndarawati. Sampeyan niku padu alisi nuwun Kresna. Nggih. Padha-padha ngelmune, padha-padha dhuwure. Padha-padha prigele, padha-padha cucute. Nggih. Cucut niku terus omongane cepet. Oh, nggih. Rika duwe bahan, kula ya duwe bahan. Wis pokoke rame banget. Mboten kanthi kanyono-nyone enten Nayaka sing brubut mlayu saking mburi. Kula dijambak, dilarak teng jaba dijotosi. Sapa sing wani njotosi sampeyan? Setyaki. Setyaki. Nggih. Pripun sampean kok wau kok takon sapa sing paling ngeras sampean terus bareng lomo Setyaki kok sampean ya pucet. Kula ya ra wani. Kurawa. Kurawa sing melu ning siji. Lho. Kurawa 100 niku sing melu mek siji. Nggih. Sinten Dewate? Durma Gati. Sing liyane? Da ijin. Kartamarma awake rada rapenak. Dursasana. Dursasana untune lara. Citraksi. Citraksi ora ana kendaraan. Napa wis melet-melet kabeh kurawane iku? Nggih. Edan ran. Oh, sakonane dipare dinggo melengkapi struktur pergelaran. Oh, nggih. Ora ketang dilo perang-perang. Perang pokoke Setyaki kudu dijotosi, kudu diajar. Nek Kartamarma iso ngajar kare Setyaki, nyuwun apa kula paringi Dewate? Ma Kartamarma wonten timbalan. Mangkat to ngene iso pupuwon pan mamel sepu. Yeah.
beribun Kakang Durna mlayu mawon temate. Nenek sampean ora iso mboyong wahyu kamulyan. Niki nek miturut kula lho, nggih. Nek sampean ora iso gawe srana patine Pandhawa, niku wahyu ora bakal tememplok teng Ngastina. Wahyu po cecak. Nggih, tegese wahyu niku mboten mandhap teng negara Ngastina. Terus kudu gawe srana patine Pandhawa. Pandhawa mati ora eneng sing ginadhang dening dewa entuk kanugrahan. Nek wis ra ana sing digadhang karo dewa entuk kanugrahan, wahyu mesti mapang teng Ngastina. Punten niku mawon. Nek sampeyan njaluk supaya Pandhawa ngalah, lah mbok ya dikaya ngapa ora gelem ngalah. Saniki sampeyan kudu golek srana patine Pandhawa pripun carane saka sampeyan. Pandhawa mati, wahyu mapang teng Ngastina. Mang lega, kula tak golek srana dewe. Nangki mbok rasa sok pamer. Nggih. Sedan ta. Gumun lho aku suwe-suwe karo kowe iki gumun lho Setyaki. Gumun perkawis. Kowe iki nek tumandang ora nate didhawuhi mbuh bener mbuh luput kok tindake. Lah iki mau tak takon. Durna kok tok larak iki sebab apa? Nggih. Wantun han Koko Prabu. Koko Prabu menika ingkang ndherekaken kula. Lah iya. Kula menika senopati. Bener. Mulai wonten menapa-menapa kula ingkang kedah tumandang Durna wani lan Koko Prabu, kula sing kudu ngajar Begawan Durna. Ning rak kudu nunggu dawuh saka Nalindra. Nunggu sampeyan yo ora dinehi kesempatan. Mula-mula nggunakake napa jenenge? Peling-peling. Tempiling raimu sisan gue. Setiake kok pelang-peling. Nyatanipun Kurawa sami mundur jebul kula niku wis tuwa. Ning nek temandang ngrampungi Kurawa 100 wae isih sing duwe kekuatan. Lah iya ya syukur nek sesuk menek wong mungsuhe wis mundur kok ngeleleng men. Keploki penonton. Penontone sapa? Wong ora ana sing keplok kok. Kula mireng mak pok-pok-pok. Pok-pok-pok apa? Setyaki? Untuk timbalan. Pun ngekang bakal budal marang Satwargo. Nah ingatan kulon derek. Mesti wae si Adi tak nganti. Dari istirahatkan jauh. Sawis nanti tianing pun ngekangnya budal marang Satwargo. Derek ini poro Pandhawa. Suwawi kok Prabu kulon derek akan. Setyaki? Iya. Yeah.
drahingan puswito orang kasiring samirono mre sekar kadung oh ngas kandanyo mawe raras renaning griya Patik Raja Dewaku batobat-obat. Mula kahanan dandang mangure panas. Akeh para sanggyaning para baju barate ngpodo nung sang puyang numbuk bentus playune mergo ke taman goro-goro. Ana titampu jangkore ing sawana ning ngarsa ulun iki kaya begawan Durna ingkang sowan padha Raja sak marap tamu Kumbayana. Oh, lole. Tansah binangan ing kawitatan ring sambikala Ibu Batari. Kemarin kula ngaturaken sembah sumung kenging pangabektinipun ingkang abdipun Begawan Durna kunjuk ngarsa paduka Sang Ibu Batari. Tak tampa penemban Durna ora lihat pangestuku tampanana. Lumun ninggal jimat paripe dayana ning kasantosan. Sawise satata nggonmu ngadhep ana wigati apa dene sumengka nggonmu ngabiyantara ning ngarsa ulun. Oh ulun nuwun sewu Manja Batari. Sawan kula ngersa paduka Sang Ibu Batari menika istrinipun namung wale-wale menapa nyuwun kawelasan dhateng paduka Ibu Batari. Kawelasan babakan napa? Mboten perkawis brana pijis. Duweng derajat miwah pangkat. Panjenengan mriksa piyambak bilih ingkang abdipun Begawan Durna menika minangka dados pujangganipun para Sata Kurawa, pujangga negari Ngastina, pujangganipun anak Prabu Duryudana. Monggo dinten samangke kula menika pinasaran dening anak Prabu Duryudana semados kasembadan gayuh wahyu kamulyan. Nang kemudian dadosna ing kawuningan Panjenengan Batari bilih wong salwangsul Kurawa pendak-pendak gayuh wahyu menika tertentu gagar wigar tenantu karya. Dipun sababaken inggih menika wontenipun para Pandhawa. Mergi para Pandhawa pendak-pendak gayuh kanugrahan menika tertentu kasembadan. Kanugrahan menapa kemawon tertentu dipun kukup dening anak-anak kula para Pandhawa. Mila saking pangetanipun ingkang abdipun Begawan Durna. Nek Pandhawa isih urip wonten ing alam padang, tertentu anak Prabu Duryudana mboten saged kedurungan wahyu Kurawa mboten saged gayuh kanugrahan. Mila sawan kula wonten ing dandang mangure menika, nyuwun sanget dhateng Pandhya Ibu Betari, saged to sakmangke paring pambiyantu dhateng kula, supados kula saged mejahi dhateng para Pandhawa. Amargi pitanganipun ingkang putra utawi ingkang abdi ing Sukalima, nek Pandhawa sampun pejah tertentu mboten wonten malih ingkang saged gayuh kanugrahan kejawi kanugrahan menika kala wau badhe tumedhak dhateng wayah-wayah paduka pun Sata Kurawa Panjenengan Batari. Buta Pandhawa tata gati wisraya Indriyangsa sara maruta pawana bana margana Samirana lan warayang wisikan magulingan limo. Batobat sode selikur dina Begawan Durna. Yen ta kaya mangkono pasang yogya katuju ing ngendine. Wis sawetara wektu wadya balaku para baju barat jim setan mri playangan ilu panas pating klengklek balungatanda. Lan para dubriksa wusuwe ora mangan daging ing Pangsukerta.
Mangka Pandhawa kuwi klebu wong Sukerta mulonggon nyuwun pitulunganing ibumu ya kuwi Panjenengane Durga tak lulusake nggih tak lulusake. Oh matur nuwun Pak Ibu Bedari matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nanging lajeng daya menapa anggenipun badhe mejahi para Pandhawa? Ora sawedi kangelan. Pulonggana ana dawa mu apa? Ibu mimi karo anakmu si pupu Pulonggana. Kowe melu karo Begawan Durna. Manji ngene awake Begawan Durna. Durna kowe caket ana para Pandhawa. Tantangan para Pandhawa yen Pandhawa padha murina atine ora trima mbok tantang tumuli bakal nyikara karo kowe kowe asah tumandang. Pulonggana men metu saka awakmu nyokot lan para Pandhawa yen lumrah Pandhawa si bakal tekaning mati Begawan Durna. Oh la dalah. matur nuwun Ibu Bedari. Nah ingatan ingkang abdi pun Pulonggana kula suwun supados panonganggenipun ingkang putra pun Kumbayana. Pulonggana, apa? Ora usah dadak rekoso tumandang golek daginging para Pandhawa. Cukup kowe mancing angganing Begawan Durna. Kanthi wantak panglemunan tegese aja nganti katon dening netra wantah. Aja nganti ketok disawang dening sapa wae. Kanthi srana panglemunan mau kowe bisa nyikara marang para Pandhawa sarana kowe metu saka angganing Begawan Durna. Durna ora usah tumandang karya. Oh la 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 dala. Iya yen ngono ngengestake dedawuh Ibu Bedari terus mangkatku besok kapan? Mangkatmu besok kapan Durna? Oh dinten menika ugi Pandhawa tertuwuh sirna saking lumayan bumi kreping langit. Mapan ngangganing Begawan Durna? Durna to ngampetam began aku tatatatam mapan ngangganing Begawan Durna. Aku njalo pangestu ya Ibu Bedari. Ati aja nganti kaya bocah cilik Pulonggana. Panalingane lolo majaring ratri leneng gak jangkaniro kapisan nananeng perang broto yudo ngong aneng perang broto yudo kita selalu gembal manyar-manyar duk neng jungkul wana dadyala salah sati wana. Ayo mewes kayang ini kisopo sing iso ngalaki Begawan Durna. Ora usah tumandang karyo Pulonggana sing wis mapan ning anggaku bakal ngerampungi karo kowe Pandhawa. Oh Pandhawa mati limo cacai ora ana sing iso nampa wahyu kanugrahan dewa bingung wahyu tertentu ditampa dening Kurawa apa dening anak Prabu Duryudana. Durna wis kelakon gawe srana Kurawa entuk kanugrahan wah mesti bakal entuk Bono Probyo sing akeh. Dunggahke derajatku, dunggahke pangkatku. Oh, la dalah. Werkudara Janaka tak caketi aja mbok anggap aku wong tuamu. Ning aku wis dadi mungsuhmu, wong bagus. Yeah.
cimen mateng ya terus. Jadi perahu layar ini orang yang pelok tok. Ini kadang golop layar ini selindru ya orang apa-apa. Ini orang rusak ya terus. Orang. Wong yo cakepane ora diganti. Ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning nong ning ning. Yo kanca ning kisik gembira. Alerap-lerap banyune segara. Anggria numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata. Alon praune wis nengah. Piak piuk piak banyu binela. Ora cemu-cemu karo mesem guyu. Ngilangake rasa lungkra lesu. Adek jawil mas jebul wis sore. Witing kalopo katon ngawe-awe. Prayogane becik bali wae. Dene sesok-esok tumandang nyambut gawe. Wah, ya penak. Ayo. Gamelan ki multiguna. Tru. Iki domongke sesuk nanggap sapa kok? Uru-uru kok biak-biuk-biak. Ayo wong ngomongke prau layar kok sik. Tak bukan bukae go. Heeh, engko ndak gelo penggalihe. Iya. Ki. Ah. Wayang Climen bengi iki dipersembahkan panjenengane Ibu Veronica Wahyu Ikasari Leaningsih. Oh. Ujube njangkepi nadar ingkang nate kaucap nyuwun donga lan pangestunipun supaya selamat semua Bagas Waras dan dilindungi sampai akhir. Amin. Matur sembah nuwun. Wah. Ibu Veronica. Heeh. Iki sing nanggap sok-sok ning HP apa? Udu. Ada terhubung dengan Veronica ana udu. Veronica iki pancen ana tenan iki piyaine ya rawuh. Wah, matur sembah nuwun. Kacarita mbiyen panjenengane tau tate paring pangandikan. Tur dasare ya ngugemi ning adat Jawa. Besok aku mau nanggap wayang. Lah, dilalah jaman semono Maret wis nyurek awake dhewe. Wis, wis. Wis nyurek wayangan ning daleme, ning Maret dilalah wis kuwi kena koronawi ya. Terus bingung. Lah, dilalah terus ketemu Climen iki, Ibu Veronica nimbali Climen. Ya diseksekke karo para streaminger. Iya. Netizen. Viewer. Sing pada meresani. Ya, disekali piake. Nah dari Ibu Veronica mbengi iki wis lunas ya terus. Ya. Wah, ya urung. Lho. Nah dari kudu wayangan sewengi sesuk. Ya ora kaya kong sak kuwate ora. Iki muga-muga lunas ya terus. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngadhep Ibu Veronica ya ora dong tentang wayang maune ya wayang itu gimana. Ha. Terus dijelaske karo kancane nek ada Climen Bu, ada Climen nanggap Climen. Oh. Ais bejo iki, harga miring. Ha iya. Terjangkau dan tersedia di warung-warung obat terdekat. Iya. Ayo ora apa-apa. Wah. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Iki wis saya padhang kanane jagat, Tru. Iya. Ya muga-muga ora digawe peteng karo menungsane ya. Heeh. Nek wis padhang secara apa, Cik? Keparengi Gusti padhang-padhang ya wis manut wae menungso iki manut wae. Heeh. Ora saya peteng ora kaya digawe peteng padhang ya ben padhang. Ben kabeh iso kiprah meneh ben kabeh iso mlaku kanthi becik meneh ben kabeh iso nyambut gawe kanthi apik meneh. Sing dijaluk ya pancen ngono. Ora padhang kok digawe peteng. Heeh. Metune hoax-hoax sing marai menakutkan masyarakat itu harus disingkirkan. Iya. Ngono ya, Gong. Iya. Mergo saiki ngene wis ta ora usah dadak diwulang, ora usah dadak dikandani. Masyarakat ki saya pinter. Iya. Masyarakat saya pinter, saya ngerti kahanane sak tenane mula wis los. Dol. Rasa digawe piye-piye. Ngono ya. Men ngendi-endi ya wayangan ngendi-endi ya dangdutan ngendi-endi ya campur sarinan. Seniman men do urip meneh. Ya. Iki mripate mung kari ketok separo seniman-seniman. Mendonongo kae mung kari separo. Mati ora urip ora. Ya wis ora apa-apa. Petro. Apa Mas Garing?
ora kaya bengi iki jan kowe nganggo klambi apa komplit iket surjan jarik jangan tiru salah Dre ora wis payu iki wayang telu sanggo urip pirang-pirang sasi ha iya telu payu 50 e wah elok ya ayo ben bejane dhewe-dhewe kok kok ana sing wong ana wong apa kok meri ora abu tamu didorong 200 e ra pas 200.000 buta sing boyo ae ayo ya iso ora apa-apa ayo tetembangan terus iya sing kepenak sinden ana 1 2 3 4 5 iya yen ning anu apa saweran iya sugeng milat ke-48 katur Kiseno. Wo malah kok aku sing di panjang umur sukses selalu serta dalam lindungannya. Nyuwun tembang kangen Mbak Neti katur alumni SMP Ngalang. Siapa lagi? Pak Sunoto Ngalang. Iya, ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun, Mbak. Engko diaturake terus. Iya, tembang kangen. Neti ya wis saya pinter, saya gelem joget barang kok. Heeh. Pokoke lepaskan. Ha iya. Nek sing jeneng pentas ki anggere semune profesional, aja mikir werna-werna. Iya. Aku nang panggung wis aku kudu totalitas. Iya. Ora usah dadak digagas sing macam-macam. Heeh. Ngono ya. Ha iya. Yo coba sik njajal anak wedok. Wis di anak wis tuwa ya, Truk. Heeh. Ayo swangun nek kowe iki ngundang sinden-sinden saiki anak wedok. Ha iya. Anak wedok manu no anting, anting lambang se. Iya. Ki senengane bocahe nembang pelok. Heeh. Ya jumeneng, jumeneng nak. Iya, asli saka Kediri ya? Nggih. Kediri. Oh. Asli saka Berdiri. Kediri. Berdiri Dengkul Mura. Heeh. Anting lambang sih. Nggih, matur suwun. Nggih, matur suwun, Mas. Gua aku kok matur suwun. Ku rasa melu-melu santai wae. Iya neng Nawala meneh. Kes iki? Heeh. Perjanjiane kanca-kanca nek kes mlebu dalange to? Ora. Kuwi sing sapa sing gawe janjian kaya ngene iki sapa kuwi? Graji cangkeme. Oh niki mbahne Mbak Vero saking Lempuyangan nyuwun gending pepeling kalih gending gunjing miring. Wah iki. Aku nyawangke nyolen cir kuning cecunduk ndara. Mbak Vero nyuwun gending gubuk asmara kalian gending glatik glinding saking Mbah Kuat Santosa. Oh iya, diaturake. Iki sike anting sike engko glatik glinding tibake sapa ya? Mbak Wahyu. Ya. Gubuk asmara tibake Agnes. Ya. Wah, Agnes iki biasane wis omong karo aku senengane pelok barang. Heeh. Engko sapa jenenge iki? Pepeling tibake Mbak Orisa. Wis pas. Wis. Apa wis ora tambah-tambah meneh? Eh. Nek ora tambah njur piye? Ayo, ting apa ting? Kulon apa, Pak? Masak karemu. Nah, iki aran cah Jawa Timur ya keras ngene iki. Anu arep baleni apa? Jenang gula? Nggih, mboten napa-napa. Oke, ora apa-apa. Nganggo bawa ora? Mah. Bu. Acah. Kan kok bawane enten Mbak Agnes, Mbak Riza. Apa oh, iya. Apa? Apa jenengan? Aku iki wah jane janteran anak buah kok akon pimpinan. Ora ana lho pimpinan kongkonan. Ini diantar ke sana ya? Oh, Bapak saja. Ora ana. Ya kan jan mboten wonten pimpinan diakon anak buah. Nah. Pimpinane manut ya padha wae to. Maksude? Lah ya nek pimpinane dikon anak buah ning manut lah ya padha wae. Nek sampean ra manut kan sampean tetep pimpinan. Aku mah ya wis. Ya wis Pak, pripun kula? Rasa dianu, rasa dibawani ra apa-apa. Nggih. Jenang kula. Ah kene kowe nembang ya ora pas ora. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki. Ae swarane apik lho, Truk. Mbak Anting iki. Wah, srungokno nek ora percaya. Yo, monggo.
Iya. Bapakne dalang. Weh. Bapakne walang kada dalang. Dalang kok? Heeh. Iya, suarane ya mulane apik. Heeh. Didik aku. Waduh. Iya, terus. Apa? Powere apik suarane ya becik ayo wis ora piye lek arep ngalahke. Iya, wah jan luar biasa ya rek. Wah iya. Sampun, Pak. Wis gak tengok meneh. Ayo Mbak Anting lambang se. Ayo saiki gatik glundung. Gatik glindeng. Oh, gatik glindeng. Ya, sing nyekar sapa? Gatik glindeng pasrake Mbak Wahyu Krisnawati. Ya. Kino pita na na no saranira na no na no na no. Mangga. Thank you.
isih iki isih nano neno mangga mano empret prit ateng cruwit ateng cruwit wit calu Sauntara nek glathik glindhing iki suwe. Iya. Sabar ora apa-apa. Ki sing nyuwun sing kagungan kersa, ah iya. Mangga teruske Mbak Ayu. Mbak sapa Wahyu? Heeh. Mano peten diet. Pate aturke Mbak Wahyu ya ki ana susulan lumantar WA meneh. Sapa to? Saka Pak Nanok Suratno. Wis transfer 1 juta. Nyuwun podang kuning keng nembang Mbak Orisa. Wah, iya iki diaturake dhisik saka eyange Mbak Veronica. Ya. Mbak Veronica, ayo mangga dipepeling sik. Ya. Langsung apa anu tero? Sing penak ya dibawani sik ora apa-apa rada alon-alon rek. Kabeh wae saka Mbak Anting tekan Mbak Wahyu. Ya sinden 5. Genti-genten. Menyambut gawe kabeh. Ya. Wiwitane Wah, Bagong wis lali sak plengan kabeh. Aku we sesuk bengi mayang nang Demak wi ketar-ketir. Kok ketar-ketir? Aku nek rong jam wis bubar. Suwe banget ra mayang sewengi ngono-ngono. Ketuntut rong jam pentungi sing nanggap aku. Mula aku dudu didawak-dawake. Ayo ayo. Ya, mangga. Ayo, Rukun Islam.
Dankas. Kang lima puniki. Kang lima puniki. Geser. Ya. Anyes. Anyes. Sapa ta sing ngomong ki? Ya wis ben ora apa-apa. Mring para sesama. Amarga iki apa bawa iki ana tuntunane. Ayo wong nindakke salat. Iya, utawa rukun Islam. Iya. Mula bawane dikeki engko gamelane separo wae. Kok separuh wae sok kancane liyane kon ngopo? Maksude ora pul ngono to, sak ramban tok terus suwo. Oh iya, nyingkat wektu mergo iki mung 2 jam. Heeh. Saya ndadra, saya ndadra ya. Nanane nanone no. Monggo. Sapa? Mbak sapa? Mbak Neti. Oh iya. Ya, terus Wahyu. Kang Ongko siji. Terus jejere sing kotak ireng kae. Kae salone. Wah, kok tak kira sinden ne. Ayo mripate ora. Kembali ke Neti. Kang Ongko. Kang Ongko loro solat. Dene kangka. Pandang pindahi sing akon sapa kuwi? Mboten. Dereng kok. Mboten geser. Maaf ben tak ronati ben aku tutuk sik. Oke. Suarane ngematke. Ayo. Dene kangka talu. Nah, saiki geser. Ya, men rata. Geser tenan? Heeh. Ramadan nindakke poso. Geser? Ora, papat jan. Papat yakan ping limo ibadah haji. Ya. Yo. Jajare? Ya. Wis rasa do muni gosar geser aku kok aku pindah dhewe engko. Rukun Islam sampurna. Hah, yo. Tak kutakane tak saramban wae truk kur. Kur. Heeh. Kabeh sinden muni? Iya. Men gayeng ya, Kang. Ah iya men kabeh nyambut gawe. Heeh. Mergo nang Sleman iki pancen dituntut gaweane. Iya.
Sini mau ngeduk ya, hitungannya mau 100 gelo, duk, 100, duk, 200, duk, duk. Malah oke, daerah tau mandek ya. Ya, maka. Diaturake. Oh. Lanjut lagi. Ya, dilek isih ana susulan ora, Gong? Susulan gempa gundul matos ora. Omongane iki senengane clap-clup clap-clup ora. Clap-clup clap-clup. Oh, nek dikandani ra ngeyel to ora. Genti saiki. Ya, gubuk asmara panyune Mbak Veronica, Anda terhubung dengan Veronica. Ya, ya, mangga. Ayo, Nes. Ya, Pak Nes, ya, diatur lagi. Jumeneng. Ya. Dibawani sisan. Mengko kek, apa jenis ini, apa ki mau Pak Nano nyune podang kuning boleh nek ora kleru. Podang kuning kok Mbak Orisa. Ya. Sing terakhir kok bareng-bareng nembang kijing miring. Wah, wah kuwi longsor kuwi. Longsor dengkulmu ora. Ah miring ya mbok omong karo ahli warise kon benake. Kijing miring iki tembang. Aku nyawang kenyo lencir kuning jacunduk kembang melati rinun cepeni aduh saya pantas aryo gunjing miring. Oh kijing miring, wih gunjing miring ya terus. Nah sing kijing miring? Sing kijing miring ya sing ayo mas, kijing miring ya mas ya ngono kaya. Wah sing ku diatur ake sing nembang sopo. Wah kuih apik kijing miring kinko. Eh sing ku gampang terus. Ya. Ayo Nes. Soalnya kurang listrik apa ya? Apa? Ling, ngono mak. Salone iki.
Atua. Ya kabeh iki sarwa climen dadi meng sarwa apa jenenge ringkes. Ah iya. Oh, ada. Kok angger li manung nggih, Pak? Harmoni lingser dadi li. Cobi ganti nggih, Pak? Ganti. Lingsam. Nah. Yen ke tresno tulus nadyan neng gubuk asmara. Mangga. Yen liwat aku kelingan. Mangga, ya. Oh,
asmara. Ya, ya gong, kowe gong. Iki mengkari podang kuning. Oh ya. Podang kuningnya Mbak Orisa. Ya diaturake. Ayo sandang jumeneng waktu ini ngoyak. Sampai jam 10 kurang. Omong sopo setengah 10. Iki nek podang kuningnya tak ke seprapat. Iya. Engko ndak lakone ora kecekel. Oh iya. Adi kepung ya kecekel. Monggo. Diaturake Mbak Orisa. Podang kuning. Ya, monggo. Natian nuju timung paksi agawit nalineng prangta gande alus
lagu wis diaturake. Heeh. Ya nek ana sing ora iso diaturake mergo keterbatasan waktu kok ya terus. Iya. Mula nyuwun pangapura. Sona nak arep nyuwun lagu sing ngoga iki nanggap semalam. Ah iya. Wis cetha kuwi keturutan kabeh terus. Heeh. Mbok ya njaluk lagu 10 wis to. Rameng keturutan papat. Kuna omong semuanya orang. Yo, sewan ya teruk. Nanti. Ayo neng kelurahan jauh bantuan. Terdiam sisan orang. Ayo sewan Doro Sabto Argo. Doro Sabto Argo kisopo. Pertapan Sabto Argo, Doro Abiyoso, sing poro Pandowo, podo rawo neng pertapan ngukiro tau. Wah iya. Ya semuanya munggah gunung iki. Ha. Mau gending apa terus? Rasa nggo gending-gendingan, gending iki suwe. Gambir sawit po. Rasa. Anu, gati padha se. Lho. Gati padha se iki patet pira? Kok senengane ngarani gending sing ora pas ora. Yo, sewanjo nang yo karo bapak wis ngawe-awe saka dhuwur kae. Bapak munggah sik wis. Heeh. Anak-anake do ditinggal ya wis ora apa-apa awake dhewe nusul ya. Ngen angin amitit milir.
Ya tangening kalang gimana gelar pandahan mun sarap. Non leraga konang suram sorote tambatang. Astunomo sidam sekaring bawono langgeng utu kungkir unta dewa wonten timbalaning adawuh Kanjeng Eyang utu Prabu Ndarawati Arjuna padene Werkudara I wonten dawuh Eyang I wonten timbalaning adawuh Kanjeng Eyang. Wah abiyoso kakekku piye teko tanggaping sasmita lawan apa sasmitaning dewa ingkang wis Eyang tampa lamun dina samengko pun Eyang sinror naraya dening para Jawata supaya dadi lantaran tumedhak ing wahyu kang aran wahyu kamulyan Puntadewa wonten timbalaning adawuh Kanjeng Eyang saka penemuning pun Eyang ingkang pantes lan trep supaya nampa marang wahyu kamulyan ya kuwi para Pandhawa. Dene dasare apa? Teka pene yang wani mesthekake lamun Pandhawa ingkang nampa wahyu kamulyan. Kuluk sejatine pene yang wis ngawruhi lamun para Pandhawa minangka utusane adil ya kuwi gawe tentreming jagat sawigung. Mongko mulyane wong urip ana ing alam padhang mono lamun ora sinar tentrem atine ayem penggalihe tan wurunga bakal ora bisa nggayuh ing winastan kamulyan. Ya mulyaning lair, ya mulyaning batin. Mulyaning lair lamun to kecukupan kelawan apa ingkang usinandang, mulyaning batin lamun to uripe kuwi migunani itu meraping wong akeh. Mula ngger Pandhawa aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang sak pepadane ngurip. Aja kendhat nggonmu tansah paring buga wong kaluwen, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kalunyon. Iku mau kabeh sayekti kinarya tapa nggonira mapan ana ing alam padhang. Nggih, menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu Pandhawa mboten badhe selak Kanjeng Eyang. Dene Kakang Prabu Ndarawati ingkang tansah angulati kelawan putu-putuku Pandhawa aja kendhat gonmu tansah jejeke marang kang bingkong, ojo kendat gonmu tansah benerke kalawan kang luput, sabab beci o dikoyo ngopo Pandhawa mono titah sewantah, ingin kedunungan ino lali sawah, apes kelawan mati, iling no namu nedeng lali, dan danono lamu nedeng ino, inggi ngistakan dawu paduka Kanjeng Eyang, kanthi koyo mengkuno, gonira urip oneng palem padhang bakal gayuh kelawan tentrem lan ayem. Wong kang wis kasembadan gayuh kelawan tentrem lan ayem mau sayekti bakal bisa ngrasakake kelawan kamulyaning urip. Mula kang sangka kuwi nggir wahyu kamulyan kuwi sayekti ora mawujud lan ora karoso lan wis mapan ana ing angganing kita putu-putuku para Pandhawa sabab mulyaning kita ya mung kita dhewe ingkang bisa gayuh. Lampun merucut nggon kita nggayuh kamulyan sayekti selawase urip kita mbak buya bakal bisa ngrasakake apa ingkang winastan mulya kuwi mau nggir Puntadewa Arjuna apa dene Werkudara miat langeneng kalanggiwan aglar mandan moncar kong tinon ler kakonang surem sorot ditahan padang asoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katigo Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken tartemtu ingkang wayah badhe nindakaken menika menggaturipun ingkang wayah pun Puntadewa yo semono ku aku abiyoso akekku, aku mesti nindakake apa sing dadi dawuhmu. Inggih Kanjeng Eyang menapa sampun paduka dawuhaken tartemtu dadi nandi wonten ing mestaka dening kang wayah pun madukara. Kanjeng Eyang Saptawarga,
syukur yen to kaya mengkono ndak suwun marang ngersaning dat Kang Murwengdat. Muga-muga apa kang dadi pangandikaku ora mrucut lawan kersaning para Jawata, wahyu kamulyan ya mung para Pandhawa ingkang keduga nampa nggir. Pandhita kang karawang sepindha kumbang. Daya ingkang rumasuk kelawan anggamu kula Pandhawa. Sayekti iku tumedhak ing wayu kamulyan ingkang wis mapan ing anggane Eyang Wing Sapta Warga. Inggih Kanjeng Eyang. Nanging aja daya-daya bungah kang dadi atinira kulup punta Dewa Werkudara Janaka lan kabeh. Wayu kamulyan bakal ora rinasa dening kula putuku punta dewa lamun datan sira gayuh pribadi jumbuh lawan ingkang wis tak dawuhake. Duwenana ana penggalih ingkang tentrem lan ayem. Nyingkirana watak kelawan durga ngongsongso kulina meper kawan mubal babal hawa nepsu. Satemahing kono bakal ngrasakake urip tentrem lan ayem. Sawise urip tentrem lan ayem sira bakal manggih kamulyan ingkang sejati. Nuwun sewu kula ingkang sowan Pemban. Matur Penemban Abiyasa. Sewu lepat ya Agung Pangaksami. Pono kawan Petruk nggih. Eneng ngopo pono kawan mlayu-mlayu munggah ning pecerabahan pertapan Sapta Warga. Menawi mboten genting swasenipun, kula mboten tartemtu mboten badhe minggah wonten ing pertapan Sapta Warga karena menika sampun status waspada. Petruk njaluk didugang raine ora. Ndang matura. Saking ngandhap manguwa-uwa sumbaripun petak acio-cio. Pak, petak acio-cio ya, Pak. Iso omong kok ora ngerti tegese petak acio-cio iki. Petak kuwi basa Jawa, cio-cio kuwi basa Cina. Wantil modar ora. Takoni urang radong kok seneng acio-cio ora. Cia-ciong-ciong bunyi. Ngantel ora Semar kira. Kakang Semar kok senengane ngono. Kula nek kali anak-anak kula niku mboten iso serius. Sopo ingkang nyumbari pono kawan Begawan Durna nyuwun tumuruning wahyu kamulyan menembah. Werkudara. Piye? Aja kaget lamun Petruk matur yen to ingkang gawe geger Penemban Durna ya bener kuwi wong sing menehi ilmu kelawan sira. Wong kang menehi ilmu kelawan Werkudara padene Janaka, nanging yen to pakartine Durna mau wis kleru saka dalan sing bener, wajibe mbok benerake. Yen Durna wis minggok satus bengkong pakartine wajibe mbok jejegake. Mungguh kuwi wong kang kepengin gayuh kamulyan sejati nggir.
Brata, Jaya Brata, imbang yen padha-padha. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi muridku. Aku wis ora nganggep Pandhawa kuwi dadi siswaku, dadi anak-anakku. Sing gumana mosek ana ing paningaling Begawan Durna, ya kuwi mung bangkene ing Pandhawa ngatang-atang ana ngareping Begawan Kumbayana. Werkudara, Janaka, yen perlu sapa wae sing berani karo Pandhawa? Rawe-rawe rantas malang-malang bakal butuh. Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kinsanging risang mawe gandrung bupa Penemban. Janaka, iya, areng apa kowe? Bupa Penemban kula aturi mut dhateng Purwodusina. Menawi bupa Penemban kepareng ngersakaken wahyu kamulyan kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging sampun ngantos nilar dhateng tata kramining kabrahmanan bupa Penemban Durna. Oh, ora sang dadak ngeleke karo aku. Rasa dadak ngeleke karo aku. Pintra Jara Langit isih menang Begawan Durna tinimbang kowe. Apa mbok anggap aku lagi lali? Apa mbok anggap aku lagi lerwo kelawan kewajibaning kabramanan iki? Iki sing bakal tak tindake. Ya kuwi netepi marang pujangganing nalin negara Ngastina, pujangganing Nata Prabu Duryudana. Yen aku ora iso gawe Nata Ngastina Prabu Duryudana entuk kanugrahan wujuding wayu kamulyan. Oh, tutur ketawur ora ana gunane aku urip nang kalam padhang. Bapa Penemban mboten saged kula emutaken. Anggep aku lali, ngono apa piye? Tok elingake. Kowe areng apa kowe, Mbok? Janaka kowe areng apa? Nah, bapa Penemban mboten saged kula emutaken kepeksa kula wantun kan panjenenganipun bapa Penemban Durna. Alah. Ngelmumu saka aku. Kasantikan gunakan uragan sing saiki mapanen awakmu iki kabeh saka aku. Nek kowe menang karo aku, sasat kowe iso njara langit. Ayo, cobanen Janaka legane ngatiku. Melompat bareng apa? Kan dadak melompat bareng iki apa? Wah, kuwi tegel karo Janaka. Ora tegel mergo apa? Aku ora anggap Janaka anakku. Aku ora anggap kowe iki anakku murid. Wis dina iki Pandhawa dadi mungsuhe Begawan Durna. Wah, yen ngono ora ana gunane aku nyembah karo kowe. Ora usah dadak tak sembah. Ora apa-apa, oke sing nyembah karo aku. Yen kowe ora gelem nyembah karo Begawan Durna, Kurawa kabeh nyembah karo Begawan Durna. Wah, aku kudu ngelingke karo. Ayo, war ngopo, war kudara. Ora apa silamane kita iki. Bapa Penemban Durna digdaya mboten kanthi kanyono-nyono wonten hawa panas ingkang dawah wonten ing jangga kados dipun cokot dening raseksa kula dawah dipun getak kok Prabu Wiratala Janaka mustikaning jagat sutyaning bawana kok kalah karo Begawan Durna cara aku isin nyatanipun kawon kringetmu nganti kaya mengkono inggih kono ngasuh kono inggih sotyaning rat lananging jagat kok nganti kalah karo Begawan Durna cara kula isin cerew syukur senengane kok melu-melu asir kula niku ya ngelek karo Sindoro Janaka
Wah. Kowe ya kalah. Alah. Kaya ana sing nyokot guluku. Loh, wis mateng kok dicokot. Aku kira omong karo sampean. Aku ki meng ngrasani. Mundur kena mesake. Kuku poncono kok ora digunakke? Ora tedas. Wah, urung tak gunake aku dicokot kaya wujuding buta. Guluku kaya ketancep siung. Semrepet nang mripat. Wah, mundur Werkudara. Yo. Kuku poncono kok ora digunakke? Poncono kok matamu. Iki ngapa to? Mumet tok. Mumet kok ngembruki ratu lho. Iya, iya. Lolo garek nggih. Saka ngendi? Lho, kula niku nek kala bendara perang niku tidak mangku tangan. Mesti mbelani. Lho, kowe ya melu perang. Lho, piye to? Mbok mau meresani. Wela dalah dikapake cokot. Urung mateng barang dicokot. Kowe digetak ora? Digetak kontal. Mesake awakmu ringe mundur, nggih. Ngapa mencicil? Reng ora gonjong klet wis payu e. Oh iya. Rusak cilaka. Lho kok anggang tekan kene? Oh maju mele kula niku. Ndek semboyan kok. Lho, semboyanmu apa? Aja nganti kalah, kalayan wis tekaning pati. Bagus. Ngono kuwi sing tak karepake. Satriya iki aja nganti kalah, kalayan wis tekaning pati. Iya. Lho kok iya piye? Anu heeh. Isih kalah, tesih kalahe. Mundur kana. Ngasuk nggih. Ah. Apa mencicil terus? Gede dhuwur ra wani gelut ora. Ora kok cepet banget oleh perang iki. Oh, metu ngger kali to. Oh, liwat omahe obro. Mulane kok gelis metu kono. Nek ora tak drei wetenge. Mundur kono. Weteng jelus yen tegel kok ora. Jane wis gunane asik e. Iya. Perang meneh nggih. Kalah kula wis ngerti. Mari sampeyan sing ngomong sik, kalah apa menang kula wis jujur mawon, kalah kula. Iya iya. Mundur kana nggih. Yang apa nggih tak ngasuh. Iya wis ngasuh. Anu medhari iki mawon. Kok weruh ya. Monggo nek ora weruh, mundur kana lho garing. Dis. Nggon weteng. Dis. Nggon dengkul. Dis. Nggon bokong. Dis. Sokor gejepe tuwit to. Gejepet apa truk irung? Gejepet tuwit. Aku wit pas nyawang, irungku pas mak slep ngono. Tak dudut. Kok banyu prek. Dilaporno. Nolo gareng Petruk Bagong mrene. Begawan Durna kae ora baen-baen nggih. Kae dibantu karo wong Dandang Mangure. Lho, sapa wong Dandang Mangure? Perjineman balane Betari Durga. Weh, setan alas. Terus kowe wong telu kudu iso ngilangke sing manjing ning awake Durna kae. Caramu piye, Mbok?
Aku ora weruh ning kowe wong pinter-pinter, kowe wong licik-licik. Kudu iso nggunakake karti sampeko. Ora iso, aja takon dosa kepruki sirahmu. Wis kono tandangi. Nala gareng. Aku ngerti kowe wong licik. Ora iso ngalahke kepruki sirahmu. Wis penake. Tak kentak, Kresna, Kresna. Kowe ngopo ya, Reng? Mangkel aku. Omong apik alus kok mingkon temandak karyae kok. Ora iso ngiso ngetokke demit sing mapan ning awake bakan duno kepruki sinamu. Ayo ratu kaya terus. Ayo. Sangendikane-ngendikane ademu ngomong wong kere ta, Tru? Heeh. Sing go kurban kok kaya dewa-dewe iki. Ayo. Rasaku kan ciri gis. Orang cirigis, cirigis, oh cirigis, cirigis, menyang. Jawen Sundarawati justru itu sebagai pamecut kita. Adik kudu berjuang bela ni dalam Pandawa. Yo, ya. Iki ditum, ditum piye? Gareng neng arep nantang Durna. Oke. Okay. Aku neng burine Durna ngenteni demite le metu. Ku nek demite metu tak cekle. Ning kowe nantang Durna. Oke. Okay. Aku kowe ngenteni dulun desa. Waduh men to, Tru. Engko nek demite mlayu ngidul. Loh. Ora. Langsung tok cekel. Ki demite kudu kecekel. Siap, Om berangkat. Yo. Begijikan kaya wong edan. Tekan kene nek ora iso ngajar Durna, wo, bumi langit tangkep. Sempak. Ai. Wes, wes ya. Wajib kono maju. Nak candak tangane sedunke nyek jengkol diadane cuwek. Gelayar. Candak sirahe dunke antil nggon pilingan nganggo dengkul diet. Gelayar. Ayo, nek pancen kowe wani, maju regane ati. Oh, iki mergane ing patimu. Ala sewane. Darat sewo kewi. Sudah keluar. Halo. Sudah keluar kok diem saja. Tidak bergerak. Ayo kowe arep ngapa? Oh, telat ora. Ngandel ora. Apa truk ana kok kan meneng bahaya turu. Ya tak buandem saka kene. Halo. Oke. Sempak. Tendiak dies. Candia sirai seti buake lingot. Gujluk. Iki merganing pati mulu. Yai mati terengah. Oh.
tenan. Aku wis mbembedhek nek nganti konangan Panakawan ngrek-ngrek aja uripku. Wah, dalah. Kekecandak PBB truk mula aku untung aku iso ucul. Iki nek ora mlayu ngrekoso aku nang kene wae. Mampus aja mati aku nalo kareng aku jenot colke nalo kareng aja nalo kareng ngapa aja dadak malsu suara bareng. Dadak malsu suara aku apa suarane Sinom Prabu Ndarawati aku apa. Kok kowe arep ngapusi karo aku? Dadak maca. Nolo garek, kowe lawani noto aku. Apa? Kowe arep ngewangi Durna? Eh ora. Colke, nolo gareng, nolo gareng. Coba to suarane saka ndi? Nolo gareng. Nolo gareng, nolo gareng. Oh, sinuwun. Bekti kula. Wong edan lho. Kula nyuwun pangapunten. Piyai sepuh kok pakartine kados ngaten. Nggih. Iki apa banyu anget? Aku ora minggir kok kena ya. Wong tuwa nguyuh sak nggon-nggon. Ambune. Ambune. Wong edan ora. Semar iki. Pun kula elek kelian. Kula gaweke kalen-kalenan. Kondur. Nggih. Kondur, mangke menawi ngantos Puno kawan menika ngamuk panjenengan Prajilaka. Kula nyuwun pamit, nyuwun pamit. Aku njaluk ngapura dengkulmu atos. Kowe demit kurang ajar. Kowe anak buah dari Durga. Iya, bae truk jenengmu. Aku Kupulunggana. Iki sing sok ngentekke kutuk iki. Aku ora doyan kutuk, Bagong. Ora doyan kok nyatane ilang terus. Kuwi jane sing nyono aku. Eh, kowe. Kesemangkean ora. Aku njaluk ngapura-ngapura dengkulmu atos. Wargae kuwi sunane ndoro per anu Pandhawa. Ayo kowe. Ayo kecekel Panakawan demita ora iso ilang kowe. Ora iso ilang. Ora iso ilang. Kowe ora iso ilang. Ayo aku kapok tenan. Aku kapok aku. Aku kapok. Kapok-kapok opo? Oh,
mangker aku. Seneng ora. Omong-omong mangker ora. Asin sampe tas ya saya. Iki don nutuki ning mripate do micek. Tinggal lunga wae. Sungkan. Awas apa ngangge yo didoli wae. Jaluk sungguh saya kurang tahu di sahur. Aku sih kurang tahu santai kok, aku sih tentang yang kerawat. Hai, mangkelake semua. Cakok kok yang ini. Yo senang. Mangkelake, Wong edan kabeh. Lah wong kaya ngono. Apa jine? Anggep moyo apa? Jemit kaya ngene ora bakal iso ilang. Angkene iki kulino kaya jemit ae. Aisyo, aisyo kae. Ya tro. Aisyo. Orang kaya ngene ora bakal iso rampung kahanane. Endro we. Endro. Weh. Lho, nanti jemene ambilang kowe karo aku turu kok. Ora. Wah, becari durga ngablak-ablak. Alah-alah nganggo durga banen. Kakang Semar, gatekke ya lek ya gatekke carane mainke Durga iki ngene iki. Kakang Semar, pariem pariem jenggot aku njaluk mati ning para Pandhawa Kumbala geni ayo bali bali iya kakang ora gelem bali tak kulhu bali Karacanaha ayo tak teruske ora kakang ora panas kakang panas panas ya mulai mulai iya ngestake dawuh kakang. Lah topet topet gilani gilani dewa kok suwek ora kuat tuku celana ho aleman tuwekan kok nganggone kaya saringan tahu streaming kaya suket di streaming Bali Bali Bali. Ngendikane Kanjeng Yang Wiyasa, wong urip nang alam padhang ngono kudu bisa gayuh tentrem lan ayem. Ya mung senadyan saklimah pengendikane gayuh ayem lan tentrem makmono nanging ora gampang nggih. Kudu iso nyingkirke rasa panas bareng. Kudu iso mepermubal babaling nepsu
kudu iso meper marang kanepson, luwe-luwe kudu tansah sumanding lawan sabar lan ikhlas. Yen wis bisa ketemu lawan sabar lan ikhlas, sayekti bakal manggih ayem lan tentrem. Yen wis manggih ayem lan tentrem, bisa ngrasake kamulyan sejati kaya para Pandhawa. Ah, mugi-mugi ngaten Langkung Prayogi. Nadaripun sederek kula Ibu Veronica mugi-mugi sinengsen dening para ingkang sami meresani wonten pundi papan. Monggo sesarengan nekseni bilih sampun luar dalu penika, Ndara. Thank you.